Pangajining wong Katulik. Panglimbang 5 menit dina Kemis wagi tanggal 26 Februari taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 7 ayat 7 tekan ayat 12. Gusti Yesus liwat pasamuan dalem mulang kepriye dadi wong Katulik kang pangaji. Pangaji wong Katulik mapan ana jati dirine minangka uyah lan padhang. Uyah kang ngasinake sarta ora kelangan asine, saengga masyarakat kang kanggonan wong Katulik ayem tentrem kerta tata raharja. Padhang kang madangi sarta ora kelangan sunare, saengga masyarakat kang kanggonan wong Katulik padha sumurup Allah Maha Becik kang lenggah sinewaka ing telenging ati. Wawasan dina iki nambahake kepriye pangaji wong Katulik mau dadi tansaya luwih aji kanthi ndhisiki tumindak becik. Mulane apa sing mbok karepake ing bab tumindake wong marang kowe iku tumindakno marang wong uga. Amarga ya mengkono iku surasane Toret lan kitabe para nabi. Sabda dalem Gusti Yesus. Aku nafsirake sabda dalem iki minangka parentah kanggo ndhisiki tumindak becik alias proaktif tumindak becik marang liyan. Dadi kanggo tumindak becik wong Katulik ora perlu nunggu wong liya luwih dhisik tumindak becik. Mbuh wong liya tumindak becik, mbuh ora, kuwi dudu urusane wong Katulik. Sing penting, wong Katulik kudu tumindak becik. Lah menawa ora antuk panedha nrimo njur kepriye? Ya ora apa-apa. Gusti Allah Maha Becik kang pirsa kabecikane umat dalem mesti ora bakal kendel lan mendel. Yo kanthi cara mengkono, satemene para pendherek dalam Gusti padha tinimbalan lan ingutus martakake kabar kabungahan kanthi ndhisiki tumindak becik. Lah menawa kabecikane wong Katulik winales tumindak ala, njur kepriye? Sawetara sabda dalem bisa kapigunakake minangka wangsulan. Sepisan piwales alane liyan saka tumindak becike wong Katulik mujudake salib kang pancen kudu ditanggung dening para penderek dalem Gusti. Sok sapa kang kepengin nderek aku, dheweke kudu nyingkur diri, manggul salib lan nderek aku. Kapindho, tumindak becike wong Katulik mujudake pisungsung kabecikan tumrap pepadha. Rikala pepadha ora gelem nampa, Gusti Maha Becik kang bakal nampa kabecikan kita. Gusti Yesus ngendika, menawa kowe ditapuk pipi kiwamu, wenehna pipi tengenmu. Dadi, piyala ora kudu winales nganggo tumindak ala, nadyan sadurunge para penderek dalem Gusti wis tumindak becik. Kepara, Gusti Yesus malah paring paneguh. Sing sapa tuhu ketuk ing wekasan, tegese tuhu jroning tumindak becik sarta berkurban nanggung sakeh pangrengkuh alane liyan, dheweke bakal antuk urip. Para tresna PLM kinasih, sabda dalem Gusti ing wawasan dina iki bakal ngawuhake berkah. Rikala para pendherek dalem Gusti gelem nanggapi kanthi berlomba-lomba tumindak becik. Kejaba berlomba-lomba nyaket Gusti jroning donga sarta maneges karsa dalem Gusti jroning kegiatan pendalaman iman. Awake dhewe kaprayogakake berlomba-lomba tumindak becik, ora kudu nunggu wong liya tumindak becik. Ora kudu kandhek rikala kabecikan tinampik lan winales tumindak ala. Suwawi sami munjuk, kunjung kasmo dalam Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula ingkang maha luhur, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran pangaji kaluhuran kawula minangka putra lan putri dalem.
Nyuwun kekiatan dalem Duh Gusti Rama kawula, amrih kawula tansah saged tumindak sae senadyan manika perkawis ngreridu lan mepalangi. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem yang Rama, so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.